Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Dokter gigi wae ya, Mas. Aku sedih loh. Nyawang sambat terus ngono kuwi. Aku ki ora sambat jadi. Aku istighfar. Aku nyaluk ngapura. Ya tapi kan istighfarmu karo sambat ngono kuwi to, Mas. Numpet loro. Ra tega lah aku nyawangi. Apa aku iki akan dosa rek. Mbok rasa mikir macem-macem to, Mas. Jenenge loro ya ditambani. Lalu masa aku lho dik. Wis tak aku sampe kayak iki Cik. Ora mari padahal raiku wis koyo diseraupi sambel lho. Ku sampean ki lho, nganggo koyo ya ora aturan ngono kuwi. Pikirku ya benang mari adik mah rasane ra karo-karuan ngene iki. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sip. Isine Mas aku. Kok isin piye to tambah ayu lho. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ya Allah Gusti. Mas ki mam ya, Mas. Aduh, untuk kuci loro ya dedek. Males mak mau. Mam jeneng ya? Belum nak jeneng aku. Astaghfirullah Rabbal baraya. Elailo yen wong bodho aja ngaku pinter. Sikil pitik jenenge apa? Sikil pitik jenenge cakar. Masjid cilik jenenge apa? Masjid cilik jenenge langgar. Aslule. Alah bar. Ngopo to Bu? Wong duet penak-penak kok bar lho. Angger sampean nyenggaki nganggo asolole, aku dadi ilfil. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kowe iki lara untu kok. Donga nggo mangan. Wah, ya salah alamat to, Mon. Cetha kowe iki ora ngerti agama kowe. Aku arep mangan omah. Parah ini. Wong lara untu kok nganti halu ngono to, Mon. Lah wong ora enek dandehe lho. Kok arep mangan iki apa arep mangan dingklek apa piye? Yo Mas, nanti mam sik. Aku wong tertib lek. Madar untuk kowe wis donga mangsamu. Kok mangane jenenge ra untu kok. Wingko yen wis mari dijabelke wae ben ra kumat meneh. Jebul ki piye? Dicopot, Mas. Kok malah mbok copoti piye to? Isin aku ki, Mas. Yo saya udah mangkat. Ning ndi? Tanggone Bu Siti no. Lah mbok kowe iki timbane tengok-tengok ning kene mbok melu rono ayo. Kancane akeh gendang meri. Kowe tak rono lek Dadak engko ngopo? Saiki wae ayo. gendong. Loh, kaya bayi wae gendongan. Nganggo motormu wae. Konjengken. Dek aku ngetan sih, Dek. Iya. Dul, nek ngene iki kowe coba takon aku, Dul. Takon apa? Arep ning dilek ngono. Arep dilek. Buang limbah. Loh, Dul. Kok
kowe nyambut gawe ning kene sing ngakon sapa? Kowe nyambut gawe ning kene iki ya sapa lho? Iki njiko sedekah kok. Sedekah piye to cah iki? Bu Siti kan bagi-bagi setrum. Nek ra disiko ya eman-eman to. Setrum karo mekanik. Loh, Mon. Durung mari to, Le? Aduh. Dereng putus seneng-seneng iki kok. Wis tengok-tengok kene wae kancane akeh, engko tak tukokne obat, Mon. Wah, nek mung tengok-tengok tok mboten gayeng no. Udah siang ini apa tuh? Rapat neng Swiss. Oh, karo Bank Dunia. Iya. Kita bahas apa? Liga Champion. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ilah ilah sabune dipangan ular. Ilah ilah yen wong kudu aja ngaku pinter. Bu diganti to bubu. Ket mau nggur sawu pangan uler. Lah uler iki ora kuwarken ngono. Sampeyan kuwi lho wong tembang kok diprotes. Lah bosene kok mbok liyane uler. Lah njaluke sawune dipangan apa? Anu wedhus. Ah, wedhus. Dadi, ayo Mon. Elah elah sawune dipangan wedhus. Oke. Ela elo. Yen wong kudu aja gaman. Oh, mau. Ganti pangan kelinci. Elah elah sawune dipangan kelinci. Elah elah yen wong kudu aja kemaki. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha. Nek pajo sida rapat ning Swiss ra to. Wah, nek pajo ning ndi iki? Sikil meja ana pira, Dik? Sikil meja ana papat. Yen kepengin munggah suwarga, aja lali jejegne salat. Elah elah sawune dipangan kethek. Elah elah yen wong kudu aja kemenyek. Asolole. Kang, kowe iki tak omongi to. Nek nyenggaki aja asolole. Sik to. Iki nuansane religi. Enggak iki jane ya ora apa-apa. Ning sing pas ngono lho. Marai ilfil. Demi Allah nggih Bu, kula niku mboten nyenggaki, mbok sumpah to. Lah sapa? Kula Bu. Wo, lah bocah iki marai fitnah tok ae. Sorry lho Pak. Kula mriki mau ngajeng takok. Takon apa? Tadi pagi saya berangkat sekolah bersama Pak Ijo. Dan kami juga mengikuti proses belajar mengajar di sekolah. Saat pulang, kami berdua bersama-sama menyusuri jalan-jalan kampung. Tapi setibanya di kampung halaman, kami berdua berbeda tujuan. Saya pulang ke rumah saya sendiri, dan Pak Ijo pulang ke rumahnya sendiri. Maksudnya bocah ki apa to? Kowe iki takon apa arep dongeng? Setelah
saya ganti baju dan makan siang. Saya pergi ke rumah Pak Ijo untuk mengajaknya bermain. Tapi setibanya di rumah Pak Ijo, tidak ada seorang pun di sana. Sedang di manakah Pak Ijo saat ini? Alah, gue ora teko Paijo ning ndi kok dongenge 3 episode. Sedang di manakah Pak Ijo saat ini? Nek ora ning tongkrongan ngarep, ya ning tongkrongan buri. Nek ora ning nggone omahe Pak RT, ya ning omahe Pak Kliwon. Wah, wong ngene iki nek dikai soal basa Indonesia mesti nganggo jawaban pilihan ganda. A, B, C, D, asal silang. Asal oleh. Isi nangka jenenge beton, kembang kelon kuwiling marang. Para pinter padha ngendika, kul wadon minal iman. Asolole. Momo bar. Senggal murah mutu apalane mung kuwi tok. Kang, kit awal wis tak omongi to. Aja nganggo senggakan asolole. Untuk kocok-kocokan meneh. Aduh, Ki lambeku ki ya ngopo ngono kok ya refleks barang ya. Durung mari to, Mon. Wah, kronis kuwi laramu. kowe iki ora nemangati manget dropke. Harus loro banget kan? Mas Mamun ra kuat. Terus semaput. Nah, nek semaput ki rasa ngrasaki loro. Penuh